Ya me hizo, me hizo, me hizo. Ndi ndo? Ndi? Ora. Hah? Tidak sih. Kon enggak? Enggak ngene ya. Hai. Potong gue pengen nih, gue pengen nih. Ada di sini pas foto di panggulang kan, ya? Yo, aku rame lo kenang Bandung.
mana kita mana di sini mama sana. Kata motong berana. Maning sing wong-wong patung-patung kuwi sing pake nanggar rombok. Panas. Hah? Ora.
Thank you.